Dukulah orang liman ning ucapan wong tua, tapi setoke rasa wong duwe harta. Arep diempani apa, arep disangkangi apa sira orang ngajar gawe pada kita. Iku ucape mertua. Aceh yang punya Gilang Potret bareng Anjal Sadewa Production. Yang happy Pandita Rama. Duduk seneng mantune Aceh sayang duruna wong tuan yen pengen bahagia Aceh yang punya Gilang Potret. Arep diampani apa, arep disandangi apa sira orang aja gawe anak kita. Iku ucape mertua. Yang punya Gilang Potret Aceh, ini kamera ya. Aceh yang punya Gilang Potret Aceh. Hey. Spesial kangge Aceh sing duwe Gilang Potret bareng yang happy Pandita Rama. Larane diganti dirasa cipaki nanging sing nyatane ulang ora duwe.
ku lama